Umpama Pangeran gak gawe ketombe iku ora ana pabrik sampo. Ora ana karyawan. Lah iya, mletene ngono rezekine kok barokah napa kutu, paham? Iku Pangeran. Ini nggih tontonan, iku wis Pangeran kira oleh protes. Jadi mulane ngendikan Nabi, wong nak mulya nemen-nemen eling hampir semua asbabur rizki iku sangka masalah-masalah kesalahan. Iku sebagai Pangeran ngenyek menusa nak kowe trimo ngono. Mulane Sayyidina Ali nyontokno beberapa inane menusa iku, kowe nak salat iku ora oleh ana najis. Dadi nak kena telek diumbah, nak klambine najis diumbah. Tapi duwe pertontonan sing naif, rupa-rupane tiap wong salat itu mesti nggawa wetenge. Wetenge ana taeke. Di wong ngalor ngidul nggawa WC. Dadi kena eling ngono mulyane ning ndi? Wis diarani wajib suci tapi tetep gledek nggawa WC. Iku Pangeran. Dadi wong nak mulya, nak mlete kon eling ما في معدتك. Mulane ketika Sayyidina Ali, wong nak mlete mbok eling sing digawa iku apa? Maksude WC niku sing digawa napa ngalor gitu. Dieling-eling ya. Terus niki ngaji ben sampean roh, dadi konflik-konflik niku asal tidak sampai maksiat kados saling bunuh itu baik. Ketatanan sosial ini bergantung mereka harus saling beda. Kalau nanti mau riwayat teng sebuah kitab, kalau yakin hadis itu tidak doif. لا تزال أمتي في خير ما تباينوا. Umatku ini akan selalu baik kalau mereka itu beda. Kalau mereka itu mau nopo beda, tapi jangan dipaksakan beda lah. Ya kalau mereka itu mau beda. Tapi kalau mereka sepakat malah tidak nopo baik. Karena dalam banyak kebaikan ini gimana butuh macam-macam. Misalnya tiang iktikaf kabeh ning masjid, ora ana wong ning perapatan, ana kecelakaan sing nulung sapa? Nah, ana wong kesasar sing ditakoki sapa? Misalnya wong kabeh seneng ning masjid, lah terus keluargane sing ngurusi sapa? Tapi kabeh ning omah sing ngurusi masjid sapa? Wis ada di semua sistem fardu kifayah itu. Mulane fardu kifayah cara fikih ana salat mati yang ana sing nyolati sitok loro ya wis, liyane ben ning omah. Lah Imam Syafi'i ngendikan aja geman ulama men tekone salat jenazah, nek ora teko ora teko ae. Nggo nunjukno nek iku ora wajib. Tapi nek kene rawani kan darani sombong. Ya perkara ini tadi, sekali sepakat semua, wong sak desa salat jenazah omah kosong, nek ana maling tanggung jawab sapa? Mulane terus fikih damel kesimpulan ciri utama fardu napa, nek ana sing nglakoni wis cukup, liyane napa gugur. Mergo kuwatir bahaya nak semuanya melakukan hal itu. Paham ya, terus saniki mulai dilatih menerima perbedaan-perbedaan. Terus umpomo manusa ora saling beda, malah sistem ibadah napa hancur. لهدمت صوامع وبيع وصلوات ومساجد napa يذكر فيها اسم الله كثيرا ولينصرن الله napa من ينصره. Niku wis kersane Pangeran. Terus nomor kali ayat الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة. Ciri utama tiang saya itu kalau sudah diberi kekuasaan, diberi kesempatan baik, niku mereka mendirikan sholat, melakukan zakat. Terus وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر. Mau melakukan perintah بالمعروف ونهوا عن المنكر. Dan ini yang agak sensitif kalau terang nggih, masalah amar ma'ruf nahi mungkar. Niki dawuh Ibnu Khaldun nggih, kula kutip biar sampean nggak jadi ekstremis tapi ya juga tidak jadi pemalas. Ngeten nggih masalah amar ma'ruf nahi mungkar nggih. أمر itu maknanya urusan nggih. أمر maknanya apa? Urusan. منهي mungkar maknanya aneh. Jadi mungkar maknanya apa? Aneh. Mulane darani ma'ruf dikenal nggih. Ma'ruf maknanya apa? Dikenal. Mungkar maknanya aneh. Iki rungokno tenan nggih. Kula baleni malih nggih. Kaya wong dikeloni ra bojone kan aneh, ora bojone kok ngeloni, berarti mungkar. Wong ngeloni bojone wajar, dikeloni bojone dhewe. Wong nganggo sepeda montore dhewe wajar, ma'ruf. Wae wong kok dinggo tanpa pamit dijupuk aneh, napa? Mungkar. Sebab itu ma'ruf dan mungkar itu aslinya nggak butuh syariat, mau butuh fitrahnya manusia. Nah, kata Ibnu Khaldun, sebetulnya nahi mungkar itu tidak kok kamu ketemu orang maksiat terus kamu paksa kamu jangan melakukan itu. Itu tidak harus begitu. Bisa surahnya itu انتهاء، انتهاء عن المنكر. Misalnya begini nih yang dicontohkan ya. Ini kalau tak kutip dulu ya hadis ini. من رأى منكم منكرا فليغيره بيده فإن لم يستطع فبلسانه فإن لم يستطع فبقلبه. Terus وذلك أضعف الإيمان. Begini cara gambarkan. Dulu itu pernah ada kelompok ekstremis di mana dia itu minoritas sekali melawan dinasti yang kuat. Zaman pemerintahan Abbasiyah, Fatimiyah, macam-macam. Akhirnya dihukum gantung. Walhasil akhirnya mati sia-sia. Karena dia tanpa kekuatan mau merubah nopo? Mau merubah nopo? Kemungkaran. Walhasil terus banyak ulama yang menemukan hadis ما بعث الله نبيا إلا في منعة من قومه. Ini rungokno tenan ya. Dan saya tidak main-main dengan fatwa ini. Allah tidak pernah ngutus nabi kecuali dari kelompok keluarga terhormat untuk menghadap, untuk cara saniki untuk supaya melindungi dari kekerasan sosial. Saya beri contoh gini, ini rungokno tenan nggih ben sampean ora sok pribadi. Kanjeng Nabi ku rak mangkelno cara wong kafir Mekah, tapi ora dipateni, bahkan nggak pernah dilukai. Mergo Nabi saking suku napa? Quraisy. Sementara sahabatnya karena wong biasa, Bilal disiksa, Ammar disiksa, Yasir disiksa. Tapi Kanjeng Nabi boten. Mergo napa? Dari keluarga napa? Terhormat. Padahal wong Quraisy gak seneng blas mbek Nabi. Nabi Su'aib nggih ngoten. Nabi Su'aib tuh kaum ora seneng, tapi ora disiksa. Perkarane song cara sakniki Gus utawa ningrat. Sampai kaumnya nak muni, "Ya Su'aib, andekan saya tidak mempertimbangkan keluarga Anda, pasti Anda sudah saya siksa. ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز." ولولا رهطك, umpama ora kelompokem, kowe ora keluarga ningrat, wis tak siksa. وما أنت علينا بعزيز, kamu itu tidak siapa-siapa. Lalu Nabi Su'aib jawab, قال أرهطي أعز عليكم من الله. Paham ini, rungokno tenan. Nah, kalau begitu berarti amar ma'ruf nahi mungkar itu bergantung asobiyah, bergantung satu kekuatan, ima kekuatan legal politik, وإما kekuatan sistem keluarga maupun sistem nopo sosial. Kalau ndak, kamu akan sia-sia. Karena ndak ada nabi diutus kecuali dari kalangan apa? Terhormat. Supaya masa-masa dakwah disalahpahami itu nggak sampai dibunuh. Ini wow kasus Nabi Su'aib kaumnya napa? قال napa jenenge ولولا رهطك لرجمناك وما أنت علينا بعزيز. قال يا قوم أرهطي أعز عليكم من الله واتخذتموه وراءكم napa ذخريا. Terus saiki Nabi sinten niku? Soleh. Nabi Soleh juga begitu. Nabi Soleh itu orang terhormat sehingga kaumnya bilang قالوا يا صالح قد كنت فينا مرجوا قبل هذا. مرجوا, kamu ini jadi harapan kita. Kenapa kamu sekarang aneh-aneh? Dan ini gue pengetahuan gitu. Kalau begitu, ya, terus fatwanya Imam Ghazali ben sampean ora sithik-sithik muni amar ma'ruf nahi mungkar. Terus Imam Ghazali berfatwa, لا بد من رجل من مال أو أدنى جاه يتحصن به دينه. Niki radi nyinggung santri sing nemen melarat, paham, tapi gak apa-apa, iki hukum. Mboten napa-napa, nak menawa barokah ngaji niki sing melarat nemen-nemen dadi mboten sida, paham nggih, niki mergo barokah fatwa niki. Seharusnya orang yang memegang agama itu punya أدنى مال, nggih, punya napa? أدنى مال, harta minimal. أو أدنى جاه utawa punya status sosial minimal. يتحصن به من دينه, supaya dia bisa membentengi agamanya. Saiki bayangno misale, kowe iku melarat buruhe wong kafir sing anti Islam. Rungokno nggih, kowe melarat buruhe wong kafir sing anti Islam. Di sistem politik negara yang anti Islam. Kowe iso bayangno nglakoni salat? Mboten saged kan? Bagaimanapun kita nyaman sholat di Indonesia mergo pejabat di sholat. Kita ya ora buruhe wong kafir sing nglarang sholat. Artinya kita sekarang sholat nyaman barokah أدنى المال, ada sistem sosial, أدنى الجاه, sistem apa saja sing menopang sholat itu gak dianggap masalah. Lah saiki صورة المسألة iso mbok walik, jajal ae saiki kowe urip ning Timor Leste misal. Duwe majikan sing nganggep sholat itu masalah. Ada sistem negara misalnya yang nganggep sholat itu masalah. Kamu kangelan kan sholat. Nah, makanya lah terus saat musim ngeten iki terus ada sistem demokrasi. Begini misalnya صورة المسألة. Wong Islam dukung demokratisasi agama itu untung ta rugi? Orang yang kayak Gus Dur, orang-orang kelompoknya Gus Dur dulu berpikir untung. Untungnya begini. Jika non muslim diberi kesempatan beribadah di Indonesia, maka imbasnya muslim yang minoritas di mana-mana juga diberi kesempatan. Sebagai imbalan mereka di dunia Islam nggak diapa-apain. Tapi orang-orang yang ekstremis enggak, cara berpikir berbalik. Ya enggak. Kalau kita membiarkan non muslim ibadah, artinya membiarkan kesyirikan. Terus jadi ijtihad sing liar. Tapi kita tahu kan, di Ukraina misalnya orang Islam tertindas, di Myanmar, sing ini, Myanmar teng daerah ini sing nembe Rohingya, nanti di Thailand, di Patani, teng tenggene Phuket ya. Macam-macam lah. Terus di Singapura apa di Filipina itu dulu yang kelompok apa itu? Mindanao. Ini terjadi efek domino kan. Ya, kula mboten bener teori ini Gus Dur atau siapa-siapa ndak, ini saya cerita. Setelah ada begitu terus, itu udah hanya Gus Dur, zaman Ibnu Khaldun sudah bicarakan itu. Di kula baleni malih, dadi kula suwun sampean nak seneng dhuwit nggih monggo mawon, anggap mawon iku أدنى الجاه وأدنى المال sing dadekno kowe iso nentokno salatem. Mergo kowe nak buruhe wong kafir, gak iso nentokno perilaku agamaan ndak, hanya gara-gara terlalu miskin. Lho, kula niku ngrasakno, kula niku kiai, Kang. Kula niku kiai tenan. Sering dikeluhi santri sing melarat terus buruh teng Cina. "Gus, kula niku biasa, Gus, goreng daging babi. Niku kula cek ra tersiksa. Tersiksa kula niku nak dikengken ngeterno anake sekolah teng gereja. Dal kula cilik kula niku mondok." Tapi barokah melarat nasibe ngoten niku. Saya punya cerita lebih ngeri lagi. Ada temen miskin buruh, nenggone wong itu, wong ya non muslim. Dia agak perilaku sosialnya kacau gitu. Biasanya dia ini mau cukup kon ngeteroni gon-gon maksiat. Suatu saat bangkrute itu tenanan. Dikai kunci mobil, pokoknya golekno paling ayu. Terus ning omahku, waduh, tau ngaji Fathul Muin wong itu piye jajal. Dekne lagi sadar, methuki kula nu nangis. "Gus, kula niku kualat mbek hadis كاد الفقر أن يكون كفرا." Fakir itu mendekati napa? Kekafiran. Mboten iki sing melarat-melarat ben tobat. Nak melarat temu ya rada musibah, ben roh maksudnya. Mboten iki urusan hukum, ora kok nyinggung wong melarat. Dulu dia itu pernah janggal dengan hadis itu. Wong Nabi biasanya dawuh أحيني مسكينا, kepengen melarat, kok iki kok muni fakir ku mendekati napa? Kafir. Dia ini janggal kok. Kok Nabi kesane arogan? Biasanya Nabi ku bilang melarat iku ora. Karena dia ini melarat kepengen dibela Nabi. Dadi roh hadis كاد الفقر أن يكون كفرا niku janggal deh. Bareng ngalami nasib ngoten tangisan deh. Walhasil dia metu gak kerja, terus metu kula mbek nangis. Kualat tenan, Gus, kula. Jadi ini cerita, sama rasa tersinggung, cerita hukum. Berarti kalau sekarang umat Islam berpolitik itu baik karena lewat partai Islam umat Islam itu nanti sholatku gak aneh. Wis anggap aja ben sholatku gak aneh. Kowe duwe duwe di kekuatan sistem sosial yo baik, tapi kabeh nggo jaga keberlangsungane salat. Ora حظ النفس. Sanggep ae duwe dhuwit nggo ngenakno aku nak salat ora ono sing nglarang, tapi nak dhuwitku gantung wong sing ora salat, iso wae aku dilarang salat. Iku ya wis masuk الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة. Di kula suwun, sampean sing melarat ya cita-cita wae duwe dhuwit sing dadekno gampang salat. Lah, nek sampean wis betah melarat, tapi kula melarat lah salat teng mriki lancar ya alhamdulillah. Jadi kan gak masalah kan, gak ada akibat apa. Tapi ki aja mikir ngono, gara-gara melarat wis turunan iso wae anak sing buruh. Sebenarnya ngalami hal yang tidak kamu ala. Ya kan mungkin saja saking kowe melarat terus anak masuk ben buruh di Jakarta, sing roh sapa? Buruh ning wong sing ora salat. Ojo kok mentang-mentang kowe saiki gak ngalami gak mikir anak, lah itu termasuk harus kamu pikirkan juga. Niki syariat. Kowe kudu mikir apa وليخش الذين لو تركوا من خلفهم napa ذرية ضعافا خافوا عليهم. Tetep kudu mbok pikir. Mulane ketika Kanjeng Nabi, beja-bejane wong iku sing duwe dhuwit utawa pangkat sing يتحصن به من دينه, sing iso nggo bentengi napa agama. Lah, nak kowe nglakoni ngono demi anak iku tidak ngurangi zuhud. Bahkan kok Nabi Khidir dadi panitiane anake sampeyan. Iku sing diceritakno ning Ashabul Kahfi, ketika ana cah cilik anake wong soleh, abahe kapundhut. Abahe sempat nyimpen mas batangan. Eling-eling kene. Dadi dhisik ana wong soleh mati nyimpen emas apa? Batangan ora. Tenan iki emas batangan ora emas. Disimpen teng tembok. Suatu saat tembok ini badhe rubuh. Konsekuensine nak rubuh emas batangan konangan. Nak konangan dipek wong dolim. Dolim. Lha ape rubuh ditata Nabi sinten? Khidir. Nabi Musa protes, wong karuan tembok ape rubuh kok mbok tata, padahal penduduk kene iku wonge nakal-nakal. Terus jawab Nabi Khidir seperti وأما الجدار فكان لغلامين napa يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا. Jadi fatwa-fatwa zuhud sing berlebihan wong ra oleh nabung ngomong kosong, tak jamin. Itu ditentang oleh ulama-ulama syariat. Karena di cerita Ashabul Kahfi ini jelas kan, wong soleh nyimpen mas batangan ning tembok demi anake, keberlangsungan kesalehan apa? Anake. Ternyata dipanitiani Nabi Khidir supaya mas ini gak jatuh ke tangan-tangan orang zalim. Toh orang ini ketika nyimpen tetap disifati Allah وكان أبوهما صالحا. Iku nak nunjukno nak wong soleh nabung iku gak ngurangi kesalehan. Tapi rasah mbok mafhum mukhalafah, nak ora nabung ora soleh, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Ora usah ngono, ora usah mbok jero-jero. Pokoke intine iku ana ayat wong soleh nabung iku gak ngurangi kesolehan. وكان أبوهما صالحا. Saiki wong do ora ngalim, sing fatwa zuhud berlebihan nganti wong sawangane duwe dhuwit dosa. Padahal mau dukung awake dhewe, paham nggih, sing fatwa iku dukung napa? Awake dhewe. Keliru, pokoke barang berlebihan keliru. Lah sing seneng donya ya berlebihan. Nganti miliaran pun gak jelas hitungane. Ya nak cara kula sak sedengan ya, misalnya sak rugen mati ya warisan piro kan? 50 juta. Piro? Mesin bubut. Mesin bubut tak anake cek kangelan. Maksudnya cek kangelan ngerjakno. Nak emas sak karek ngedol lho. Mboten, sing bener ya emas utawi ya tabungan lho. Mesin bubut padha karo ngeke penggawean. Mboten, kula setuju mbek fatwane Ibnu Khaldun karena berdasar sejarah itu enggak ada nabi kecuali dari keluarga terhormat. Lah terhormat itu tadi terus kata Imam Ghazali sebetulnya ada harus terhormat kamu jadi presiden atau bupati. Ada أدنى المال, ini rungokno tenan. Ada أدنى المال atau أدنى الجاه yang يتحصن به من دينه supaya bisa menjaga agama. Lah sekarang kalau pertanyaannya gimana, Gus, kalau globalisasi itu tadi? Jangan-jangan misalnya kalau kita ngobong gereja di Indonesia misalnya, terus masjid yang minoritas di negara lain diobong sebagai balasan perlakuan umat Islam mayoritas nopo di Indonesia, terus gentiran Islam sing minoritas di negara lain ditindak. Itu jangan-jangan kita termasuk sebab dan teori itu juga sah. Wong Pangeran yo momo tenan, cara ora Pangeran yo kapok tenan mbek teori iku. Cara ora Pangeran. Makanya niku nyata. Wong sahabat tuh jenenge sahabat anyar-anyar Islam di over. Kados Ruhin Mustafa seneng-seneng kula atau over. Saking overe bedina misoi gereja, misoi watu Pangeran niku. Jancuk, watu kok disembah. Pangeran opo watu jancuk, watu kok disembah. Akhirnya wong kafir malah sepi, jancuk pisan Pangeran. Pangeran akhirnya kena kan? Pangeran ya Pangeran Allah akhirnya kena. Akhirnya ono syariat anyar. ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم. Mat, sahabat temu aja oleh misoi pangerane wong kafir. Kurbane aku, Mat. Jadi jangan kira semangat tuh. Misalnya kayak Ruhin untuk semangat ngiyakno aku, ora ngiyakno kiai liya, aku ora diamuk kiai akeh. Dadi kabeh melane Nabi nate dawuh لا يسب الرجل أباه. Wong jogeman misoi bapake. Sampai Nabi dibantah, ya Rasulullah, وهل يسب الرجل أباه. Mosok tiyang misoi bapake piyambak. Terus Nabi jawab, يسب أبا الرجل فيسب الرجل أباه. Ya misoi bapake wong, akhire bapake dekne dipisoi. Ya mau misoi pangerane wong, akhire pangeranem dipisoi. Lah pangeranem iku sapa? Ora Allah kan? Nah, sistem global itu ya teori itu ya mungkin. Jadi kalau Anda berbuat baik sama agama lain, mungkin agama lain berbuat baik sama kita. Di negara yang saudara kita minoritas, kayak di Bosnia, di Rohingya, di Phuket, di macam-macam, di Mindanao, mungkin bahkan di Amerika. Mulane wong kendel ning Pulau Jawa perlu ditakoki, kowe kendel mergo mayoritas apa mergo jihad?